tentrem rahayu kangge sedaya pamirsa renungan Sabda Winedhar ingkang dipun tresnani Gusti Yesus. Tepangaken dalem Pendeta Baptista Lois Kristianti ngaturaken salam pasederekan saking Pasamuan GKJ Bojo Klasis Semarang Barat kangge sedaya pamirsa. Ing dinten Senin gangsal Mei 2019 punika kita badhe ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing waosan Yehezkiel bab 1 ayat 1 dumugi selangkung Jabir 121 lan lelakone para rasul bab 9 ayat 19b dumugi 31. Ayat Mats ing dinten punika sinerat wonten ing lelakone para rasul bab 9 ayat selangkung ingkang mekaten suraosipun. Nanging ing wayah bengi banjur disambut dening para siswani kaudonake saka ing baluartining kutha kawadahan ing ranjang. Mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu ingkang tansah remen mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan nindakaken. Haleluya. Jejer utawi tema ing dinten punika nyengkuyung ing bot repoting liyan. Kacariyosaken sasampunipun Saulus ing tembe kawentar nama Paulus meratobat lan kabaptis dening Ananias. Piyambakipun kiyeng sanget ngabaraken Injil. Kasregepanipun Saulus ngabaraken Injil nuwuhaken sengitipun tiyang Yahudi lan ngancam patinipun Saulus. Iboto sengitipun tiang-tiang Yahudi ngantos gapuraning kita dipun jagi, dipun tuguri, dipun awasi sampun ngantos Saulus uncat. Kapratelaken bilih Saulus pranyata sampun kathah pandherek utawi siswanipun. Saulus sampun saged mbangun komunitas utawi patunggilan. Awit saking panguwasanipun Gusti, mila para siswanipun wau manunggil ing raos. Cancut taliwondo ngluwari Saulus saking mlebet kita. Kanthi cara kados dipun kerek kawadahan keranjang saking lebet kita. Kanthi cara kados dipun kerek kawadahan keranjang saking lebet kita, dipun andhapaken ing sanjawining kita. Makaten kasetyaning para siswa, kasetyanipun sederek sapatunggilan ing Sang Kristus, anggenipun nyengkuyung karepotaning sesami, ndeleni Saulus gurunipun. Bab pakaryanipun Allah ngluwari bot repoting sesami saking karibetanipun kados ingkang dipun alami dening Saulus. Estunipun sampun wiwitan mila. Ing kitab Jabir 121 juru Mazmur ugi ngraosaken pangluaripun Allah saking mawarni-warni karibetanipun.
Juru Mazmur ngantos tulus ngakeni bilih ingkang paring pitulungan namung Sang Yehuwa. Kasetyanipun Allah anggenipun mitulungi ngantos kaupamaaken Allah ora nate ngantuk lan ora sari. Kasetyanipun Allah anggenipun mitulungi ngantos kaumpamaaken Allah ora nate ngantuk lan ora sari. Sinerat wonten ing Jabur 121 ayat 1. Ing kanyatan kula kinten boten wonten manungsa ingkang babar pisan tanpa karibetan. Yen to kita ngalami utawi ngraosaken karibetan utawi momotan aurat ing gesang punika sampun ngantos alit ing manah. Pitadosa bilih Gusti Allah kuwasa makarya lantaran para sederek sapatunggilan kita. Komunitas Kristen inggih patunggilaning pasamuanipun Gusti dados mitra kangge nyengkuyung ing bot repot kita. Monggo tetap semangat. Mekaten renungan Sabda Winedar dinten punika. Gusti Yesus tansah berkahi kita sedaya. Amin.